mangun kong kanwan rimang lelena tanapakane yen tanah tulus mengku sang dia utama ong sang nata muda sang rere apa ong jebul seto wis teko kowe jebul seto wis teko seto wis teko ih paman bekah pengestu paduka paman kencaka rupa paman rupa kencolan paman raja mulo ing putra anggenipun miling-miling dejangkung mider-mider jalak paningal sampun pikantuk jago ingkang kinten-kinten menika mangke kadik dayanipun sakit ngimbangi dateng paman rojo molo woh lanang lanang odim lemu gulek jagun dilek jagumu ingin mapan wonten wingking kula menika lari saking pejagalan aku jago wiroto jenengku jagal bilowo gede sego gede sego kukian mangan kurang tirakat banteran udut nyatane kapor nyoto gagamu panjang gagah ning lemir kulit-kulitamu rasa kokean cangkep ojane mung kue sak dulur telu maju barak longgo parung waduk wah kurang ajar kusik toh kusik nyanyi sabar arung longgo parung waduk tutu harbit kusik toh nyanyi kusik sabar kaget tau arung longgo parung waduk tutu harbit dewe sabar nggih sabar yayi sing ati-ati kae ngono jago saka kencaka puran Raden Raja Mala aku ra wedi aja neh Raja Mala siji Raja Mala 1000 kon bareng maju sayuta bareng omara jagal bilawa ora mundur jagal wah kurang ajar kusik yayi sabar kurang ajar sutu karepe dhewe weh, duduk arpe dewe weh kurang ajar musik toh nyanyi, ditoto rasane sumbar Raja Mala sewar kon maju bareng kaya rusa dewe kwe candi soe sae song gila sandang kamu ketok lelotek kwe kira-kira kesuaneng kuto Raja aku sekelambi silian weh Raja kurang ajar aku jago wiroto cukup jagal bilowo aku sing betuk paman yang tom ngaten samun toto jago menikuh kedan pun hingga akan apa yang gelanggang payudan yo wis cocok jumbo klan posing dadi pasemonku kang sarto perjanjian ku kelawan wong tuamu toto ini burmanuk yang jago ku kalah aku sadulur lilo ninggal kikin cokopuran yang jagomu sing kalah bapakmu klebu kowe tak cindil anggap bangi kudulungo soko negara Wirata utawa bakak tugel gulune Wirata sing duwe aku ih saya cetha yen to mengaten saya cetha yen to jeng ngandika anggenipun ngawontenaken adon-adon jago namung badhe njungkeng kawibaripun Kanjeng Rama ah ora usah kokan wus Raja Mala wonten dawuh lho aja wedi sapa to sing wedi wedi iki sapa ngono ganteng wong ini jane kowe man beset kulite wakah ning gagah-gagahe kar kowe ta kaya bar sunat model mlakune kakeh bener gedhe segol Raja Mala ora bakal wedi ngimpi apa le kowe petuk aku arep munggahing blabar kawat centeng waja janget cinencang weh padha tamat uripmu aku ora wedi karo kowe mati uripe menungso ora gumantung ning tanganmu Raja Mala ning tangane Gusti Kang Karya Jagat wah malah mejang barang dudu karepe dhewe
Wah kocluk kowe jago kocluk. Wis wis Yai. Ngono kake munggah ilang Kang Payudan. Seto. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kaporo jagomu tatan sing becik, ampun ngantos paduka nyamaraken dateng jago kula. Jago sampean sampean totok. Wah. Kelakon tak dialang tuh gelari pepadang dadi gawe kowe. Karepe dhewe sapa jenengmu? Jagal Abilawa. Penggaweanmu tukang bleh sapi, bleh kebo. Dina iki nampa kewajiban anyar. Apa? Bleh kowe. Dudu karepe dhewe sumbar. Anggap aku bangsane kebo kowe ya. Raja Mala Senopati Wirasa aku. Senopati letek pakartine. Ora bakal dawa umurmu kowe mati dening Jagal Abilawa. Kowe adigang, adigung, adiguna. Panguwasa kaya kowe. Yang yak-yakan pedot gulumu. Wah. Sumbaro, Sumbaro, apa kowe mau balenono? Pedot gulumu. Gede tenan kowe. Gede tenan atimu kosek tapi. Gede tenan wah. Ora minggat tetep mapan gelanggang Payudan wah. Ora sambat bapak karo ibumu wah, pecah jatamu. Wah. Tenjing bidal gumurung. Hoi, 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 hoi. Ah, hey, ho! Pass! Ah, ho! Pass! Ho, ho, ha, hey!
hat and ho. Ha and ho. What? Hey. Jagone dhewe ben menang. Eh wong kita kumpulan. Sora-sora. Ayo yo yo yo. Jatos-jatos lah maju. Yo yo. Jatos-jatos. Mateni wong kito. Mateni wong donga, donga. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ayo sora-sora. Yo yo. Sora maju.
Muka-muka menang jagal Bilowo sora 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 udu-udu mok tubruk iki. Heeh. Rumah saku tak suwuke kok ora suwuk. Keberpeken kowe kuwi apa ngok bengok ae. Mundur. Hei, sora. Yo. Hei. Carita nariko semono Cinekemeng dadi nek banter njaba ngene ya Cinepeng dadi Cinekemeng pamrih Cinepeng nganti kemeng mustakane sang raja mala mustaka ki apa mustaka ki si sirah lah sirahe ndi sirahe kuwi Cinepeng dening Jagal Bilowo. Eling-eling sang Jagal Bilowo panjal manik. Satria Panenggak Pandhawa Raden Brata Sena. Nekem kuku Pancanaka. Pancaraning lima kenaka kuku, kuku lima tinekem dadya sawiji. Tumapa mapan wonten ing waduke sang Rajamala. Brada lususe. Pecah kapisanan. Wah, jagal Bilowo kapake aku. Wah. Wah. Wah.
Aduh, ya. Oh. Aduh, pilowo. Bae kok kapake aku. Wah. Wah. Kondang kandhes. Ora bondro sepiro. Perang kokean cangkem. Joto surung menang urung, bengoke brepeki kuping. Cumpeng kupingku. Duarpe dhewe. Hei, sorak, sorak, sorak. Ayo, ayo, raja polo. Yo, raja polo. Raja polo. Raja polo. Oh, Raja Mala. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Raja Mala, Raja Mala. Sangga winduyat amung lir gumampang mletik mantala kukusing sewah ulun amung lamat-lamat sedasa watek ilang belah dalah tak jago-jago kadung lek kusorak jebul kowe malah gletak ning kene brodol ususmu. Wah, kowe mati. Ning aku kelingan welingmu, Yayi. Arep kowe mati sedina ping 1000. Sauger kowe tak templung ke sendang Watari. Kowe bakal bisa waluya teman jati-jati teman nirwala urip meneh, Yayi. Eh, prajurit, prajurit. Oh, oh. Gotong Raja Mala templung ke sendang Watari. Gotong Raja Mala. Gotong, gotong. Ayo gotong, gotong. Gotong, gotong, yo. Yo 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 pring perkata gunung kambing pring perkata gunung kambing pring perkata gunung kambing batang Raja Mala Raja Mala batang sikile sikile Sendang Watari. Sendang Wata Watari. Wawa Tata Riri. Pranyata dudu sadengah sendang ning dumadi saka ibune Sang Raja Mala nggih Sang Dewi Watari. Mila datar muka kelamu to Sang Raja Mala kacemplungaken mapan dene sendang. Najan to wis tumkaning mati persasat gregah kaya wungu saka nindra. Ya gumolong prajurit kenca kumuran. Sang Raja Mala cinemplungaken jroning sendang Watari. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo. Awas. Yo yo yo, jangan rojo malam untuk dewe lorong digotong. Eh eh. Yo yo la, yo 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 la la. Yo yo yo. Yo yo. Plong ni, plong ni, plong ni. Anjang anjang, anjang anjang, anjang anjang. Di ro lu. Papan di malam itu baru sama 10. 10.
ngelangkan mapan ono jeneng sendang watari negeri sang rojo molo ingin sampun jadi papan pari pantolo merodol ususe mungso sang jagal bilowo cocok lah nopo kang dadi aturi sang rojo molo rikolo maksa gesang tubuh mulat cuman pelong jeneng sendang watari waloyo teman jati jati temah waloyo greka kaya bungu soko nendro. Ayo, balowo. Kowe mung kokenokol. Ayo pateno aku. Wales sing mateni apa wales sing dipateni? Wah, idian. Wis iso urip meneh. Pecah ndas. Wah, mati kowe. Wah, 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 wah. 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 Aduh. Saya ngeris mati ping pindho. Mati urip. Mati urip, mati urip, mati. Urip mati. Wis temene kalah apa piye karo jagal Bilowo iki mau. Kok bola bali dipateni. Eh prajurit. Lah, prajurit. Woi. Gotong raja mala plonge sendang meneh. Plonge sendang meneh. Yo gotong. Yo. Yo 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 yo. Gotong, gotong, gotong. Yo yo. Ah, ae gotong raja mala. Gotong raja mala. Gotong raja mala. Gotong raja mala. Jan matane. Prajurit. Woi. Sapa sing kon gotong? Raja mala. Sapa saiki sing gotong? Tani gitu. Aku gitu. Wah, iya, kleru, kleru, kleru. Pangapunten, Gusti. Yo, ora apa-apa. Ngertos-ngertos. Yo, gotong raja mala. Yo, yo, gotong, yo, gotong, gotong. Yo, sawah, sawah, sawah. Yo, yo, yo. Sikile, sikile, sikile. Untake, untake. Iya. Nah, nah, nah. Wale. Neng sendang, neng sendang, neng sendang. Neng sendang, bengi-bengi neng sendang. Sendang. Ora kok ampuh temen musuh iki raja mulo kok bola bali mati. Weh, muga-muga kowe ora kalah yai. Yo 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 yo. Sendang Watari Malik. Sendange ndi? Sendange iki. Dupi mulat sang raja mala dipun gotong dening para prajurit. Kacemplungaken malih mapan jenis sendang Watari. Gregah kaya wungu saka nindra. Wungu tegese ngadeg. Wungu tegese ta? Tangi. Tangi kok ngadeg iki lho. Wungu ki tegese ta? Tangi. Nindra. Turu Nendro kuwi turu lek Mendro. Men Mendro. Ayo. Mendro ki apa? Lek Nendro tu turu, lek Mendro lunga. Lunga. Lek mentol rokok. Yo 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 yo. Buka ni dialange gunjon yo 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 yo. Dialang. Yo yo. Semplong, plong-plong e. Siji, siji. Loro. Halo. Halo. Papa. Papa. Iya. Ketepet, ketepet. Yo, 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 yo. Do,
katemplungaken mari mampan nonton ing jering sendang watir ing Kisah Raja Mala. Kaporo kocap atar itu narko semono nggone nyemplung sendang nggone mati wis ana ping 1500. Rawamis oi rane. Raja Mala mati ping 1500. Ya katemplungaken mapan jering sendang watari. Gregah Gesang Malih.